Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Nasyarina Prasetyo saking kelas 12 IPA Setunggal. Inten niki kula badhe pidato bahaya narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Guru Basa Jawa lan rencang-rencang kula ingkang kula tresnani. Sedherengipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang taksih maringi kawilujengan dumateng kita sedaya sehingga kita sabet kempal malih wonten kesempatan niki. Shalawat salam mugi konjuk wonten kersanipun Nabi Muhammad SAW ingkang sampun beto kita sedaya wonten jamang ingkang terang benderang. Kepareng wonten ing kesempatan niki kula badhe ngaturaken babagan narkoba. Sedherengipun kita sedaya sami sampun ngertosi ingkang namine narkoba nggih. Boten tiyang enem, boten sepuh sampun ngertosi narkoba. Amargi sering diberitakake wonten TV. Narkoba niku obat ingkang saged mbahayaken sanget lan saged nyebabake tumindak pengonsumsine melenceng saking kasusilan lan saged mletekaken marang penjara. Tiyang ingkang mengkonsumsi narkoba niku saged ical kesadaran lan tumindak anarkis. Kadosipun begal, menjahi tiyang lan sanes-sanesipun. Ingkang luwih bahayanipun malih narkoba niku saged nyebabake pengonsumsine kecanduan. Menawi kecanduane sampun berat, saged nyebabaken pengonsumsi niku pejah utawi ninggal. Tiyang ingkang konsumsi narkoba niku saged sinten mawon, boten penjabat, boten artis, boten sugih, boten miskin. Pramila kanthi mangkaten, monggo kita sareng-sareng nebehi narkoba. Upaya-upaya ingkang saged dipun tindakake inggih menika setunggal ningkate keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalih ninggalaken utawi nebihi kebiasaan supados rokok. Telu, ati-ati menawi milih kanca. Sekawan ningkatate kegiatan ingkang positif kangge ngisi waktu luang. Gangsal pemerintahan kedah damel aturan lan sanksi hukuman ingkang saged damel efek jerah. Langkung para generasi muda kedah berjuang saha merangi narkoba ampun ngatos kepincuk barang ingkang haram. Menika amargi kita sedaya badhe dados harapan bangsa wonten ing masa depan. Sakiranipun makaten ikan saged kula aturaken mugi-mugi saged dadosaken manfaat lan pepenget tumrap. Kita sedaya lan bilih menawi kula matur nuwun, kata kekuranganipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.